dibaca ya Nduk ya. Nggih monggo kersanipun Waradin. Waradin. Sinaosa mangke saperangan dipun aturaken wanci goro-goro ning kersanipun. Iki ora nganggo goro-goro, iki terus Oh terus, oh cocok nggih mboten napa. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang saking kula Mas Prihatin, bendahara kepanitiaan, Mas Yarkoni, Mas Rosdi. Waduh, matur nuwun. Badhe nyuwun lagu Selalu Rindu. Terus Sumanding, Cinta dan Air Mata. Lagu niki kedah dipun wektalaken waktu limbukan. Matur sembah nuwun. Wassalam. Maringi wajib jiro lupat 500. Matur nuwun tunduk laris. Ya, laris. Sip pokoknya iki. Pokoknya targetnya saweran malam hari ini 10 juta. Ya, 10. Agak dikitung agak kar tengah lho primau 1 juta karo 100. Sik jagake. Ditarget. Ya. Iki diwaca sik iki. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang, nuwun sewu kula Pak Supono. Nggih, Pak Supono. Nggih. Badhe nyuwun gending tombo ati kalih kelinci ucul. Dibabar sak menika pas limbukan niki dinten menika kula kagem Pak Dalang. Nggih, matur nuwun. Oh, tindih menika kagem Pak Dalang 100.000 lho. Iki Mas Pono iki sing wayangan aku mbiyen. Oh ngaten. Nggih. Niki kisah IP-ne Mas Sabar. Nggih, Mas. Nah, matur nuwun. Cucul. Nggih, 100.000. Enten melih. Akeh banget lurus sakmene akeh. Iya. Diwaca sik. Udah. Ya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Saking kula dari tertanda berkah jagung dan pari. Tolong dilakukan waktu limbukan. Terima kasih. Lagunya Katresnan Sejati Asmaranala. Dari juragane jagung, berkah jagung dan pari. Nggih. Lancar Nggih, amin. Donga dinunga wajibe 100.000. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Melih. Ora umum iki lho. Akeh kok ya. Jos Dari ibu-ibu tim pawon. tepuk tangan ibu-ibu tim pawon lho. Matur nuwun. Mesti rekoso ya pirang-pirang dina iki. Iya. Tim pawon wis ngersake lagu, jek nyawer duit, jek nyawer peluk. Wah. Elok tenan. Iya. Sugeng dalu Pak Dalang niki saking ibu-ibu pawon RT 14. Tepuk tangan kagem ibu-ibu RT 14. Nah. Konsumsi ya baku kok. Ayo, ajeng nyuwun lagu Kicau Mania. Kok ya permanuan. Terus Jauh Kau Pergi. Terus apa iki? Kobaring Kobonge Geni. Nggih, Kobonge Geni. Genine ra sida murup no. Mohon didalkan waktu limbukan. Matur nuwun. Wajibe 200. Alhamdulillah lah jane lok tenan bengi iki. Seneng aku. Suka dari Torisa. Nah, Torisa. Terus wah layangi. Nah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sugeng dalu Pak Dalang badhe nyuwun lagu Bahtera Cinta dan Katresnan Sejati dari keluarga Torisa. Nyuwun ditampilkan pada waktu limbukan. Wassalam. Maringi wajib 100.000. 100.000. Limbukan jam 4 ra apa-apa. Ra apa-apa kan. Lakoni bacutke sesuk. Iki mau Mas Rimulyono, Mas Prih, Mas Wagito. Nggih. Heeh. Terus Siam. Apa lek lakone lek apa lho? Pokoke pasrah jenengan wis. Ora tak judul iki lakone mbuh apa iki ra mudeng. Ora nganggo lakon sing penting gara-gara limbukan. Lakonnya masih loading. Nggih, matur nuwun. Nggih. Dari Mas Suranto. Dari Pak Suranto Margiono. Ngersakake Lelo gandrung dikoploke. Lolo gandrung dikoploke. Nggih, Sekop-sekop niku. Sekop-sekop niku jenenge. Benda legi salihu. Segoro angin. Negara angin. Wosok. Apa segoro angine lesus ya.
Aku ki jane maca ki wis bener negara lho. Tak walik segara. Ketoke segara kok nggih iki judule iki. Malah kleru. Ya, negara angin, Kastian Sejati dari Pok Mas Suranto, nggih. Kasetian Jati. Kasetian Jati. Kasetian Jati. Nah, mboten ngangge se. Iki tulisane ya 200. Yo alah. Diselani apa to, Nduk kono? Diwaos meleh mawon. Oh iya, beres. Pak Dalang lho tok perintah dipaos mleh mawon. Lho dintekke sisan garek. Kitir Sumilir Sidorondo dari Indar Jaten. Wah, iki keponakku Indar Jaten iki calon tentara iki. Ya, amin kasembadan. Amin amin. Ya le aturi engko. Waduh, putune Mbah Suhar iki. Ya. Oh, mantu. Oh, mantune Mbah Suhar iki maringi wajib 100. Kok mung 100 le? Nah, Wis diwenehi. Lah pasarane pinten to Pak nek lagune kok mung pasarane pinten apa? Dari pemuda Karsa Mandala nyuwun lagu Bulimbo lagunya Sumanding. Oh, maringi wajib 100.000. Nah, siapa ora iki? Ya. seno. Nah, sih. Nah, udah. Ah, sugeng dalu Pak Dalang request gending lewung. Konjuk apa iki? Waduh, Diding Pak Babin dan Pak Babin Kantipmas. Dipun paringi sehat sedaya. Amin, matur nuwun. Amin, Pak Babin. Nah, iki diwaca lagune apa iki? Request gending lewung nggih. Nah. Wis nek bagian angel kok terus dikekke. Sugeng 100.000. dalu Pak Dalang request gending lewung. Konjuk dateng Pak Babin ugi Pak Babin Kamtipnas dipun paringi sehat sedaya. Wassalam. Kok salim? Wong dateng kok iso dadang. Dating. Dateng kok datang. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Nyuwun podang kuning kalih kijing miring gubuk Sampun. asmara. Nggih. Podang kuning sampun. Saking ibuke Mbak Margani. Mbak Margani nggih. Oh, nggih Margani, ya. Mbak niku. Karo Mbak Yatmi Duren. Duren nggih. Maringi wajib 200.000. 200.000. Tenan iki. Jos pokoke. Jos. Wah, 10 juta nyandak iki ngole. Lah iya. Target 10 iki pemangko 12 ngono ya gelem aku. Niku tesih wonten. Isih siji. Wah, diplastiki. Iki ketoke wong wedok anggere. Merang kecer. Iya. Wis diplastiki lebokke tagen, cek tuntel-untel piye putri. Ya. Dilebokke kene. Isih eneng meneh lho, layang meneh nusul. Katur dumateng Pak Kusni sugeng dalu saking kula Budhe Bini. Lah iki. Waduh. Nggih, matur nuwun kanthi serat punika kula nyuwun gending dolanan tembang kangen memanikku. Tembang kangen kala wau sampun. Kula nyuwun dipun dalaken limbukan menawi mboten dituruti medal limbukan kula dongake laris. Menatah mawon. Lah malah ora wae ya. Menawi dituruti mugi-mugi anggenipun dalang tansah ngrembaka tansah pinaringan sehat selalu. Amin. Matur nuwun doanipun Budhe niki apa iki? Lah napa wong sing ngedep riku kok takut. Dluwang sesuwek kangge anak kula Gurnat. Ya ora keneng meri. Endi Gurnat? Nah. Ini le, Gun. Ini le Nat. Yo. Eneng. Gurnat eneng. Turu. Kepondokanku. Dititipke tantene Gurnat. Ya dititip ya waduh. Kok tante Pak D kowe iki kok tante. 200. Nggih, matur nuwun iki maringi wajib. Tesih wonten awala melih. Ora iki gandengan iki mau iki. Oh nggih. Iki saka ora eneng kok ya. Nggih, matur nuwun. Sumanding Kasetian Jati, Katresnan Sejati. Heeh. Apa Sidorondo? Ya. Kuburan jemblok. Apa kuwi? Kijing miring. Oh kijing miring. Entek-entek. Monggo Kang Kapiji. Monggo, apa sih Nduk princess sing rada Mbak bermanfaat Niken campur sari. Iya no. Mbak Niken ya dadi Niken cuman karo Retno Muninggar padha-padha sing Taman Sari Boyolali. Ya Nduk Retno karo Mbak Niken. Monggo. Kaya ngapa yo musike Samekta Ganti Sawiga Diri, pasukan joget, pasukan sawer. Nah. Ya iki endi Mbak Margani karo karo Mbak Gati. Oh. Iki pelawak kondang dari kota Jogja pindah ning Klaten. Oh. Kok kek Jogja. Gita Gati. Nah. Rada nengah wong ayu.
iki lho, Mbak. Ya. Pakai mic-nya Pakai ribut. kagungane Mas Raibet. Lagune apa untuk Princess? Kayak apa? Apa Mbak Niken lagunya? Memanikmu ada. Dangdut. Sumandeng ada. Katresnan sejati ada. Kicomania ada. Lelo gandrung ya ono. Lelok gandrung enten. Yo ndek di sing loro-loro iso. Trio. Monggo yo memanikmu kaya ngapa? Yo. Ragenan riyen memanikmu. Ragenan, monggo ya Mas. Jaipo nggih kaya ngapa? Iya, iya. Ayo lek Rukanto. Iya. Terima kasih matur nuwun Nduk Erno Muninggar saha Mbak Niken saking Drajitan. Sampun lumati pamit. Bakule kembang. Bakule kembang. Iya wah jan ruah ngene wah sura ya gayeng. Sura nggih gayeng nggih. Nggih. Ya, matur nuwun. Nggih, bakul kembang martabak mini lho. Martabak Apa mini. dinyanyi ya kae. Ingkang dereng jumeneng menika Mbak. Dawet. Gendok mumpuni genti kaya ngapa? Ya. Wah, sindan ulat peteng iki. Sindel Sinden. Rai Wungkal Gerang ngono ki ya. Jane ayu kulitane ya resik ning Iya. polatane kok ora marake senep ngono. Monggo jumeneng wong ayu, jane ya biasa nih tak anggap. Datang lagi. Gimana Mas Supri? Gimana Mas Superior? Iya. Kok serasa mau mengulitiku lho. Iya. Monggo. Ya aku nek dandan lanang kok Pak De Supri. Sepatipun
Ya, ya, Nduk, poni kayak apa? Jumeneng, Nduk. Mesti kudu eling. Mumpuni tak golekke jodoh kaya ngapa? Ya. Monggo Mas Tukidi tindak mriki kula aturi. Mas Tukidi tindak mriki sesarengan nduk mumpuni Mas Tukidi. Mas Tukidi mana? Di, bocahe kan rene. Napa kun? Pedete bayi sapi piye to piye Nek Oh, Mas Tukidi ora kersa mboke wae malah kon nyanyi. Oh, mbok sinten? Ya mboke Mas Tukidi ya. Kersa mboten, Bu. Oh, teng Jakarta kok teng Jakarta celuki. Ya. Dangdut. Napa sagenan? Anu, iki kan enek ribut. Ono ribut, heeh. Ngapa nek kok gur bagusi? Madiun Ngawi. Oh, alah. Apa, Nduk? Iki wae wonten request Bahtera Cinta. Bahtera Cinta Iku sing wonten duet Bahtera Cinta Katresnan Sejati. Sumanding kali. Ya. Nggih. Sumanding wae anawala Iki terbanyak. tambah melih. Heeh, diwaca. Katur Pak Dalang nyuwun lagu ngamen 88. Iya. Saking kula Vian putune Pak De Sabar. Nggih. Ngamen Paring 88. bebingah 100.000. Sah. Eneng ngamen 88 eneng. Mboten ngertos. Njaluk lagu kok ya angel men to, Nduk. Ya. Niki Pak E. Heeh. Iki digawa ngono. Ha. Niki digawa. Oh nggih, matur nuwun. Nggih. Yo, lagune apa, Nduk? Kayak apa? Lagune Sumanding. Sumanding, monggo. Yo, iki pamundhut terbanyak ini. Yo. Sumanding kaya ngapa kagempor kadang-kadang pemuda-pemudi Karang Taruna iki. Ardi ini. Nah, Dekat ini Mas Rumpung, Zuli, Budi. Nah. Monggo. niki rak lagune duet. Heeh. Ribut mboten kersa duet, Pak. Ora perkara lera gelem. Napa? Ora apal. Apal ora? Ayo nek apal ngadeg. Sugeng dalu Pak Dalang saking kula Pak Sutomo nyuwun pamundhut lagu langgam kadung apa ya? Kadung Trana ya neng. Tresno. Kadung Trana nggih. Kadung Tresna kalau wau sampun dan dangdut rela nggih mangke pun aturaken wajibe 200. Terus gending tombo ati kelinci ucul saking kula pertanda ora eneng asmane ya sing penting diaturke iki ya maringi wajib 200 ya tombo ati engko diaturke kaya ngapa yuk Sumanding yo enggak Sen bulan kegentar ing rahati urip cakat bareng kawan si regi datang bunga ngrengot tresno nyandeng sliramu kenyo manis sesut yaku
Dari Mbak Mumpuni dan Mas Ribut wis diaturke matur nuwun ya. Ya coba iki memanikku pundutane Bude Bini. Wis to? Iki mau wis to? Supri iki mau ngawur wis kok ditagih. Pundutane Bude Bini memanikku. Ketoke ya wis aku kok malah melu bodho to. Nggih. Matur nuwun kalau wau sampun memanikku tembang kangen nggih sampun Bude matur nuwun sehat-sehat selalu panjang yuswa rezeki melimpah barokah amin ya Pak Mundut lagune Swarakur apa lagune Tombo Ati nduk ngono Tombo Ati heeh ya Tombo Ati iki uga pamundhut saking tuan rumah terus sugeng dalu Pak Dalang niki saking tuan rumah ngersakaken Mas Suwanto nyuwun lagu apa ki Tunggalika dan Kabut Biru. Nggih, maringi wajib rokok dan duit 1.000 matur nuwun. Tombo kangen sik kaya ngapa? Yuk digerambyang. Yo, monggo langsung dijaipongke kaya ngapa? Tombo ati lah ya tombo ati. Kok lah. Kok kungslet to aku. Kok jenengan mah melu dhuwur iki piye? Mergo kokehan saweran iki malah bingung ngene. Ya. Nggih, monggo. Non. Oh, Tunggal Ika riyen. Oh iya. Tunggal Eka. Tunggal Eka. Iki dangdut. Dangdut. Oh iya, Mas Suwanto ya. Monggo Tunggal Eka. Mbak Ria. Mbak Ria karo Mbak Retno Muninggar. Mbak Retno Pangasih ayo. Ya. Ya nduk, cekat kancene ceket nduk. Nanggo goyang kan Mbak Api mah nduk Ria mah. Ayo Met, disepoti Met. Sepoti ibu-ibu Monggo Met. spotnya kayak apa? Ayo, Yuk Met. berpacu dalam melodi Spotnya bersama ibu-ibu. Abilowo. Yuk. Yo, spesial buat ibu-ibu. Walah. Memet melu dhuwur. Iki kok do melu dhuwur kabeh. Baleni lungguh sik. Sampe kleru kok. Jaleni sik. Biasanya penyakit ki sok nular kok ya. Iki kanggo ngurmati ibu-ibu kok. Nah. Hormati Bu. Retno linggih sik. Mars PKK. Yuk, monggo. Yuk. Aman dan bahagia. Keluarga berencana
hidup saya PKK. Marilah Hai semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Pancasila untuk negara, hidup gotong royong, makmur sandang dan pangan, rumah sehat sentosa, tata laksana di dalam rumah tangga rapi dan indah. Didiklah putra berpribadi bangsa rapi dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia, keluarga berencana, hidup saya PKK. Terima kasih, matur nuwun. Mars PKK yang ini. Hidup PKK. Hidup PKK. Nggih, Itu PKK. Nek sing ngapal Mars PKK mesti sregep mangkat apa jenenge PKK. Sing rapal mesti nek mangkat golek utangan. Ya ora izin kok ya. Ora ijen. Lagune apa, Mbak? Tunggaleka. Tunggaleka. Ya, Tunggalika. Iki anu bakule bebek goreng Karanganom ya nyimaki Mas Sudarman Bebek. Gusti Allah. Besanan karo Piyai Mojopuro kene kok. Oh, nggih ta? Oh. Mas Misran saka Jurang Porong, terus Mbak Adi Mas Adi saka Cetok. Nah, Mas Adi Cetok. Bulan Harjo ya nyimak matur nuwun. Iki dinteni sawerane. Matur nuwun. Monggo yuk kaya apa lagunya? Ya. Prestasi ape kado
kasih matur nuwun Genduk Ria Pamungkas dan Retno Muninggar. Lagu niki mau apa nduk judule? Tunggal Tunggal Eka. Nggih. Ya anyar ya aku urung tau ngetokke kok iya. Radi sauntawis. Wis sauntawis nggih. Heeh. Panjenengan pikantuk salam Saking Pak Demarwoto Jogja. matur nuwun Pak Kula wau sonten Demarwoto. kepanggih titip Nggih. salam kagem Pak Kusni. Nggih, matur nuwun. Nggih, biyen cilikane Mas Kasim sing ngomong Pak Demarwoto. Ngaten. Nggih.